Weh, Bang Inong. Bismillahirrahmanirrahim. Rahayu Kadipaya Gusti ingkang Maha Pilasa ingkang rasa ambahan dumateng kabagas warasan mugi tansah tumedhak tumatur kajiwa kasaluwa Jiwago panjenengan saha kula waragi saged keluarga ingkang kula nurani Bapak Bupati Haji Sugiri Sabtono SIMM panjenengan Wakil Bupati Ibu Hajah Isdiarita Isha Ketua Dewan Kabupaten Ponorogo Bapak Agus di Pariyto Anggota Dewan Bapak Sukerno SH sebagai anggota Dewan Bapak Elvis Wisono Bapak Camat Jenaka Solo jajaran Bapak dan Wakil Solo jajaran pun Oke, Bapak Kapolsek Jelagan Solo jajaranku Ika Kulon Berbakti Ugi Ojo Bupati Panjenengan Bapak Kepala Desa Suhi Kadewakan Pemilih Indonesia Bapak Berdianto Soho Perangkat Ora kita itu Ika Kulon gambarmu lho Sedih Kepala Kelurahan Sekecamatan Jenaka Ika Kulon Berbakti Ugi Kakulorwati Ugi Sekretaris Desa Soho Kelurahan Sekecamatan Jenaka Ketua BPD Sekecamatan Jenaka Ugi Kakulon Berbakti Sebelum Bapak RT Desa Kemiri Ketua Panitia Perangkat
Desa Kewiri, Kepala SDN 123 Kewiri ingkang kula hormati Bagyo Mulya ugi sedaya para tamu undangan saha para warga Desa Kewiri ingkang tansah sinebata ing Rahayu. Pindah tunjukan panjenenganipun Pidana Cahyoku tadi Kawujud Sakti Jawa Tengah ugi sedaya perkaramen sakitat dan para ugi sedaya para warna guna ingkang menika ingkang mutasi karya ingkang tansah Bagyo Mulya. Sadaya kula kasih sedya aku rumiyin sumangga sesarakan tansah wadhayake balung jagat rasuka. Syukur lanjut persahan bapak padha Gusti ingkang Maha Sarwana asih Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun harap bareng belar kabagas kuwasa dhumateng kula panjenengan sadaya. Kanthi kanugrahan ingkang sampun kaparingaken dhumateng kula panjenengan sadaya. Wonten dalu saged kepal panunggal saged nyawiji nuju sedya tresna ilahaken lapekan bicara bersih sapoten ing lapangan Kewiri ugi pangerti ugi kawontenaken pagelaran wayang kulit ringin Purwo sedaya atas tapi apagi dimasuki Iwono ugi lanjut Iwakil para sesepuh pilih sepuh ingkang harum mas putih kekokohnya kabupaten para pakebatin projo pandangan dekani ingkang ditampu pandangan paling para kawula basa ingkang satu lupa pesinu dan soto para alim ulama ingkang ditampu pepalumpi ingkang pilucan agami suci satu dunia papundi dahu itu sajian para tamu kakung sukawar bukti para warga Desa Kewiri para patri kabudaya jari pagelaran wayang kulit ringin Purwo sedaya atas ingkang satu dikumpulaken dening Gusti Allah. Allah ibadahu ugi minangka patodo hadijara kiparna ing dalem kula iki angaturaken pratapan para carita bicara pagelaran wayang kulit ringin Purwo sedaya atas ingkang bagi kapanggih panjenenganipun Pidana Cahyoku tadi Kawujud Sakti Jawa Tengah ugi karantan adyan koko ugi sedaya wayang kulit ing dalem menika wonten pagelaran ing dalem menika badhe kagelaran ing terpilih Prabu lagi kaping 5 kaping sekarang sekali cinta ing bangsa kalih etu selatuh. Wonten pagelaran wayang ringin Purwo ing dalem menika ugi badhe karegegaken dening bintang tamu ingkang sampun misuwur wonten ing jagat para wayangan anu inggih Sakti panjenenganipun Bakti Patin Sinden ugi kalajaken gareng ingkang wijil saking Semarang ugi ingkang wakil dicara Agyo saka pidhanipun Gangsal Rahayu Iwono. Wonten urut cari adicara pagelaran wayang kulit ringin Purwo ing dalem menika ingkang badhe kaaturaken. Begitu mangkat dicara ingkang koko sepisan alwi pambuka tataran dicara ingkang koko kali-kali niki dawuh pangandikan paripurna adicara ingkang koko pindha panjudul Adura Panito paripurna adicara Adura kalajengaken Adura Panito adicara koset kawan wong pimanti tokoh perwayangan ingkang koko Gangsal alwi panuntut wonten pagelaran wayang kulit sedaya atas ing dalem menika badhe kagelaran ugi kanthi alakon sumilake pagelaran ing Yapato dhuwur.
Kubik Bandung kata dulu dan kami Sabir orang menteri jadi pakaian banjir di Pondok dan atas ikat dia mulia. Bukan boleh jadi kami corong pakaian banjir kulit sedang atas kita luar menikah. Bukan apa seperti lebih di Pondok. Orang semua bersesaran tak keluar dari akhir. Kalau